Kadang aku ki yo mikir lho Bolo, kok iso kentekan nggih konten ki lho. Lha wong saiki lho ya penak banget nggih konten ki. Ngomong ning ngarep kamera, menunjukkan wajah asli kita. Walaupun rahiku ki koyo silet kuali, gosong. Tapi aku pede, aku ra isin. Lho memang mukaku yo ngene iki, ora spesial, apalagi sempurna. Aduh Bolo, tapi aku pede. Sebab memang iki muka-mukaku, rai-raiku. Lah mosok ta raiku arek ijolne sapa? Yus ngene iki aku iki wong iki. Yus gak ora gawe aku ki ora gawe kamera jahat. Wis asline yus ngene iki. Pedhok ning dalan kan penak dikenali wong, ngono maksud iki. Lah engko lek aku gawe kamera jahat ya pedhok wong ning dalan ora kenal karo aku laan. Kok malah repot to. Dadi nggawe konten ki opo eneke kaya aku ngene iki ae. Nerocos ning ngarep kamera wis dadi konten ya. Semangat Bolo, semangat. Ojo mundur, tapi maju, oke?